Yo, ya digongke. Ning Parangkusumo. Aja nyebut nggonmu mbiyen. Ya. Dodolan apem. Ayem tentrem mesti ada. Konangan kowe. Ya wis tak sebut. Ayo. Diteruske kok piye to? Sendang Tirta ayem tentrem ngono kok mung tekan apem. Sugeng terus iki tak omong. Oh iya. Sugeng ambal warsa dusun Sendang. Desa, ulang tahun desa kok dusun. Sugeng ambal warsa desa Sendang Tirta. Ya ora nesu. Tentrem. Baleni sing apik ora nesu. Konjur ngoso. Ngoso lah kowe galak. Mungkin kok ngene aluse kok galak lho. Yo, ayo Bras. Ayo sayang. Aduh. Bocah kok kaya ndro-ndro. Iya Ngger, iya nak. Mugi. Kok mugi? Sugeng ambal warsa desa Sendang Tirta. Mugi tansah ayem tentrem. Ayo ngono kuwi lho. Bisa meranani ning atine para lenggah ora. Mugi Sendang Tirta tansah ayem tentrem.